Kenotang kutang, kenotang kutang, kenotang kutang, kenotang kutang, tansah bisa lelati. Narbuka rasa dan terhangayomi, Kota susilo dadi tapa tuladang sampai sedih. Iku sarabungan, itu sama udah kaya aku diluhur kabudayan Indonesia terus mas yuk Mangayomi Toto susilo dadi tapa tuladang sampai pede iku sarabungan itu dadi sama mereka tak kaya aku diluhur kabudayan Indonesia kayak bersama Rayu Tatin karo Mbak Elisa wis padha jumeneng tak mbakeke sing putra daerah dhisik. Nah, sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Ki Geter, Mbak Limbo, Mbak Cange. Sehat. Alhamdulillah sehat walafiat. Jebule ya ora kudanan. Napa mau kegrimisan sethithik. Ora apa-apa men kegrimisan sedelo ki malah anyep ya pirang-pirang dina ki hawane sumuk. Sumuk nggih. Nggih. Entuk udan nek wis rampung wayange wae nggih. Nadyan to hawane sumuk ya ora apa-apa dirasake ya. Sumuk ya kipas-kipas kaya Mbak ya, kipas-kipas. Apa ya do kipasan iki. Wah iki panjenengan ning wilayah panjenengan dhewe. Nggih, menika wilayah Kulon Progo, nek kula kan Sentolo. Nggih. Padha-padha kabupatene Kulon Progo menika. Tak guyang-guyu napa ya, Mas? Ayo aku gumun karo panjenengane Mbak Tatin karo Mbak Elisa lho. Le ngatur jadwal iki lho, Mas. Wingi bar ning kono, mlayu ning Temanggung, mlayu ning Ponorogo, Jakarta. Mbak Elisa wingi bar ning Jakarta ning ngene Taman Benyamin. Heeh, wis tekan kene ngerti-ngerti. Wah, Mbak Tatin niki menyapa warga panjenengan. Nggih, niki luar biasa. Niki Pak Geter menika ingkang rawuh kathah sangat menika nek umpamane ora nang lapangan wis kebae ramung gandeng nang lapangan wis kebae kaya ngenten iki to. Upama sida nang balai desa ngono kuwi. Ya ramot pokoke. Niki wis dipun streaming kalian Dalang Sena channel nggih niki ya wis pirang-pirang sing delok. Pripun kabare Pak? Sehat ta Pak? Alhamdulillah. Niki kenal kali kula mboten? Ora to? Ora, wong aku ya ora jarang nang Kulon Progo. Sampeyan ki omahe Kulon Progo kok dadi ora preso ya kan kula iki mboten mesti dilalai kok ya mbok ora ngerti apa sentimen apa kepiye kok aku ora tau nang Kulon Progo ya ngopo ngono lho ya. Piye ngapa? Delik. Mbok menawa nek sampeyan pasang tarif nang kene kelarangan barang. Larang ora nang kene. Kok ngendake tarif lho. Napa kula larang Pak Bu? Larang ki piro? Wong ya nah wong kena dicicil lho wong larang kok. Monggo sampean ya wis tau ngendika karo aku, pokoke nek daerah Kulon Progo, khusus Kulon Progo ki pokoke ora pasang tarif, ora pasang budget mergo neng wilayahe dhewe. Nggih, pokoke enten pundi-pundi mboten pasang tarif anggere cocok ya mangkat ngoten niku. Berarti ki bengi ki cocok wong mangkat. Iki cocok banget. Wah. Lah ya piye meneh wong ya jenengan nggih cocok to Pak? Alhamdulillah. Sing penting kabeh cukup menika saged melampah menika nggih ulang tahun Ngesti-Harjo. Sing kaping pira? Sing kaping 76. Derek ndedonga mugi-mugi sedaya masyarakat wonten ing mriki tansah pinaringan ayem tentrem. Nggih lancar rezekine nggih Pak Bu. Nggih benjang nggih apa jenenge nanggap wayangan malih. Nggih Pak Lurah. Dalangnya ganti mboten. Bintang tamune ganti mboten. Ganti wong larang kok ta. Wong urung kenal kok wis muni larang. Sesuk nek jajal jenengan duwe apa jenenge duwe kersa nanggap apa duwe apa gawe
coba nanggapo aku jajal larang ora. Sing larangi Mbak Elisa lho sing saka luar kota. Ayo, sampean wis tak aturke wong nang omahe dhewe padha karo. Nggih, pokoke nderek memuji nderek ndedonga mugi Desa Ngestiharjo meniki tambah maju, Amin. tambah berkembang lan tambah pokoknya ayem tentrem ya sa. Nggih, amin. Ya, ganti Mbak Elisa. Oke. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Pak Geter, pripun kabare panjenengan? Wah, ketemu. Sehat nggih. Matur suwun lho kalau wingi pun dibantu. Dibantu apa? Loh, agen kula mayang. Jenengan itu kan selalu support ngaten lho. Kula aturaken matur suwun ingkang kata Pak Geter. Wah, wingi mayang. Ayo mayang dadakan to ngerti-ngerti. Kurang rong dina lagi telepon aku. Wah, sesuk aku ajeng mayang Pak gaweke naskah ning dilalah aku wektune selo. Lah dilalah niku nggih. Pas niku nggih dilalahe mboten udan, mbuh nek naskah saking Pak Geter niku mboten udan biasane. Yo mung ngepasi wae. Niki nggih mboten Jawa nggih. Alhamdulillah mongko kula tadi waktu sebelum masuk gapura itu hujan Pak Geter. Oh, iya, tapi masuk kompleks ini kok nggak hujan, luar biasa. Diberkahi mugi-mugi lancar menika anggenipun gelar ringget wacucol dalu menika saged lancar nggih sedaya mawon. Wah, melu seneng remen menika saged gelar budaya. Salah setunggalipun nggih wayangan menika. Nggih niki kula nderek tepang kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih rumiyin anu napa nggih son nderekaken Kiseno. Saderenge nderekaken Kiseno nggih nderekaken Pak Geter menika. Mas Keswan nderekaken nggih sinten-sinten. Wah, ya syukur nek saya kelingane babat-babat biyen. Oh, lah nggih jelas menika. Sampeyan yo ora ngilang-ilangke to biyen melu aku jaman durung kondang durung dadi bintang tamu. Ya. Sewengi bayarane sih 180 saya kelingan sampeyan. 180 sing 30 ki jarene nggo bensin. Jadi neto itu 150. Kandeng nganggo motore Supra X sing ora terlalu akeh ngentekke bensin, dadi bensin 15.000 wis endeng kok, Pak. Jadi 100.000 biyen yo sok ngindani aku biyen bayarane yo 150 biyen. Nggih, seprene ya Cek 150 to ya. Nah, iso. Kowe kudu kelingan ngono jenenge ngono proses. Proses. Kula kalau kewates juga ngikut. Cara wong menek wit kambil ki pokoke sepapah mboko sepapah. Sedikit demi sedikit. Ngerti-ngerti cingkrik tekan dhuwur kabeh niku mboten. Nggih, dilalahipun dalang Jogja itu juga banyak. Jadi sing marake saged kondang menika nggih salah setunggale Kiseno, tapi nggih banyak elemen-elemen lain termasuk dalang-dalang lain yang bisa membantu sinden-sinden juga muncul di permukaan. Ngaten niku riyen nggih nderekke Pak Wisnu Toyan kula niku nggih 180. Amit-amit karo kok ya diomongke kabeh ya. Ya iki awake dhewe ya amit-amit karo adiku sing saka Toyan sapa Ki Wisnu Hadi Sugito mergo wilayah kene iki sak kiwa tengen iki pasarane ponakanku Ki Wisnu. Ngopo kok aku muni ponakan? Mergo aku karo Suwargi Ki Hadi Sugito iki penae misan. Misan itu apa? Misan itu dadine piye ya nerake piye ya ngene. Sedulur naksanak. Sedulur ketemu apa gitu. Dadi Pak Gito kuwi karo bapakku ki Pak Gito kuwi penae ponakane bapakku. Dadi ibune Pak Gito Suwargi kuwi karo bapak kuwi tunggal simbah. Oh, mumet ya? Angel kok. Angel ya? Wah, dalang Bantul, dalang Jogja iki ruwet kok. Kebanyakan itu sedulur. Mergo biyen ya kaya wayang ngene iki. Ponakan dipek bapa pamane, nak sanak dipek dhewe. Oh, gitu, Mas. Ha contone saiki ngene, Pak Suwargi Pak Timbul. Nggih. Kae mbak ini Pak Timbul kae ibune kandung Pak Hadi Sugito. Mongko Pak Timbul karo bapakku kuwi nak nderek kaya almarhum Kiseno karo Mas Catur Benyek ngono kae. Oh, gitu. Ruwet banget pokoke. Ruwet. Ning saiki wis ora ana nggon wayang kok. Nggon yoga terus jaman saiki wis ora ana ponakan. Nggih. Oleh bapa paman iki saiki wis ora ana. Nah, saiki ragate soalnya luwih larang, Pak. Ono ya. Kaya mbiyen Iki ono ya. ono isih. Masih Masih berjalan. Masih. Oh ya. Ulang tahun Ngestiharjo sing kaping 76 Mbak Elisa. Nggih, wanderek Mangayu Bagya Wilujeng Ambal Warsa. Anggenipun nika ulang tahun kaping 7 enem. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat ingkang sampun makempal wonten lapangan sing jewembang sanget. Kok genahke Mbak Tati le omongan ki teng pecotot iki dhewe ra iso. Aku wis bendina krungu dadi aku wis paham. Panjenengan paham mboten Elisa mengal napa? Paham to? Paham Pak. Wis iki kaya kanca sempak ro aku wis paham. Coba jero. Sempak ki apa? Semangat ro kompak.
Carane pahami njaba jero tulus ati ngono lho. Tulus iki sapa? Bojomu. Iki kok njuk dadi karo masyarakat kok njuk sempak iki ya. Iya no, kan paham. Aku senadyan ting pleketot ning isih basa Jawa kok. Oh. Dadi rada mung miring setetek wae. Setitik setetek. Nggih. Iki beda arti lho, Sa. Apa? Setitik karo setetek iki beda. Bedane. Nek setitik iki sithik, Nek setetek Iya. Lan rakit iki. kok njuk Nek setetek iki artine kene aku njaluk. oh memberi. Mbak Elisa. ora yo. Panjenengan mau ketemu kalih Pak Lurah mboten? Kita nggih pun foto niki wau. Sik tesih enom niku wau to. Awak tak terangke Pak Lurah. Pak Nur Widianto kuwi lurah sing paling sepuh dhewe sak Kulon Progo. Lah nggih. Mbok katuran pinarak wonten mriki, Pak. Nyawiji wonten pepanggungan Pak Lurah. Mumpung niki wargane do sami. Nggih, Pak. Monggo, Pak. Sik enom dhewe. Ayo, Pak. Monggo, Pak. Haji Nur Dwianto katuran Haji minggah Nur panggung. Dwianto. Mumpung menika kleresan wonten Mbak Nyawiji. Tatin kalian Mbak Elisa. Nggih, monggo Pak Lurah. Nggih, monggo dipun spoti Nggih, kanca-kanca. dispoti. Serepek nopo. Turuk. Ya, dipun rencangi sinten ngoten, Pak? Monggo, Pak, dipun rencangi kalih bendara, Pak. Nggih, leres Pak, lewat mriku mawon. Kula papak. Nggih, Pak Lurah, mriki Pak. Elisa. Mriki, Pak, tengah, Pak. Nggih. Tasih timur ta, Pak? Nggih. Nah, nggih. Ayo. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Sing Pak, sing munggal mriki. Nah, nggih. Ketoke langsung niki wedi napa lingsem? Ampun wedi lho, Pak. Niki pun jinak nggih. Nggih, aman mawon. Niki nderek tepang kula niku Elisa Pak Lurah. Nggih, sik menika nderek tepang boten. Kula sinten, Pak? Mbak Tatin, kula anu sowan mriko ten dalem. Oh, nggih ta. Lah kepanggih kalih Tatin kalian mboten. Pak Tulus. Ah, Tatine ten pundi? Mbak Tatin nembe nganu sare ngoten jarene. Janjane mboten sare niku nembe ucek-ucek nggih mepeni anu. Nggih, leres niku. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Nggih. Matur nuwun. Mbak Ibu sedaya sampun saged rawuh wonten ing lapangan menika atas nami warga masyarakat Kalurahan Ngestiharjo ngaturaken matur nuwun ugi Bapak Dalang Geder ingkang sampun menghibur masyarakat kula masyarakat Kalurahan Ngestiharjo lan ugi sak kiwa tanganipun. Kula cekeling ya, Mbak. Kok suwe-suwe kok ndredeg to, Pak? Nggih. Mboten sakti. Tin, ora ming dedeg iki mergo arep munggah iki mau mbok menawa wis grogi dhisik wah arep ketemu karo Tatin karo Elisa. Kagungane keris nganti kualik lho mbok tok benake sini. Dipenake Mbak Kerise to. Mak, kerise kula benake nggih. Asal mboten. Saged mubeng to menika. Wah. Wah, pun kulino ngubengke nak Tatin niku, Pak. Nek dhewe nggih mboten saged niku. Nggih, saged niku. Nggih. Masa jenengan iki pun mubeng-mubeng kok mboten krasa lho, Pak. Niki jan kula benake nadok tunggahke. Ngoten iki. Jane nyanyi Nggih, ngaten. pun bagus. Bagus lajeng tanglet panjenengan dados lurah wonten mriki pun pinten tahun. Kok mbah ta mbok Pak ngono lho. Oke, nggih, Mas. Sedaya Kakak. sami mbah kalian kula Lah, menika. lurah itu Nggih. biasanya dipanggil Mbah Lurah, Iya, itu biasa di biasa. Nek mana-mana. anak dereng sepuh to, Pak? Sampun. Sampun ta? Nggih. Anu open Yoswane pinten? Niki kok Sak menika 29. Saya tidak songo, dados lurah pinten tahun? 6 tahun menika. 6 tahun. Nah, berarti masyarakatipun masyarakat wae ket mau iki. Masyarakat. niku tresno sanget kalih panjenengan lho Pak Lurah. Matur nuwun. Nggih, sing dipercaya panjenengan. Nggih. Pon pinten kali niki nggelar wayang selama dados lurah?
Kaping kalih. Kaping kalih menika luar biasa. Benjang ajeng nanggap melih mboten. Insyaallah. Insyaallah nggih, Mbah Lurah, nggih. Pandungane panjenengan buat masyarakat. Mugi-mugi saged kasembadan sedanten mawon. Pun ndretek saya ndretek aku ya ora kepenak Mbak Aku ya kowe sing nekoni aku krekane arep nyekeli ben ra ndretek ngono lho. Kula cekeli nggih Mbak. Anu mawon supados boten kira Mbak Lurah remene lagu napa mengke kula anu kasih. Nggih, mumpung ketemu Kula niku mboten ngertos kalian lagu menika. Oh nggih. Nggih. Ngertos. Dados pokokipun hiburan niku nggih asal dirungokke kepenak. Niku kula pun remen. Dados boten iso ngarani napa mawon lho pokoke. Sedaya sae ngoten mawon. Lurus iki Mbah Lurah. Nek jenengan mboten tau ngerti lagu-lagu, Mbah. Mboten. Ning ngertos nyawer mboten, Mbah? Mboten lah, kula mboten. Mbak Tatin ki lho. Oh, mboten ngertos nyawer to, Mbah? Mboten. Nek mboten ngertos kula kandhani, Mbah. Nggih. Nek nyawer niku carane Pak Dalang korek-korek minta lagu nenek-nenek yo anggo amplop niku diiseni godhong, Pak. Wong dilalah godhonge mboten beto. Nek cara Mbak Elisa. Ya. Nek cara Mbak Elisa ki dono ki ana pira Mbak Elisa? Dono carane niku wonten 3, panjenengan pun dono niku pangandikan ngatur masyarakat menika para warga. Ingkang kaping kalihipun dono swanten. Nah, menawi mboten saged dono swanten diwakili mboten napa-napa. Sik kaping 3 dono wewe. Padha wae nyawer niku wae lho, Pak. Lah, nggih. Boten Mbah niku bercanda. Bercanda. Napa jenenge? Bercanda. Niki namung nggih gojekan, nambah pasederekan. Ingkang Mbakku matur suwun sanget sampun nimbali dhateng kula lan Mbak Tati. Amin. Mugi ndadosaken berkah nggih, Mbah. Sakake iki kaya Mugi-mugi kula cekeli Mbah lah, Mbah. Tatin kalian Mbak Elisa. Saya tambah terkenal, saya tambah panjang. Amin, Mbah. Jadwalnya padat. Amin, Mbah. Segini pun kathah lan saya tambah istiqomah. Amin. Pangestunipun, Mbah. Jenengan ajrih kalih kula to, Mbah. Kok raket mau kok ora gelem ngematke mbok mangmatke sithik to, Mbah. Sing enem apa sing sepuh ayo sedikit sing enem niki sepuh. Lah, jenengan milih sing enem napa yang sepuh? Nek sing enom rada cilik. Milih kabeh. Waduh. Milih kabeh Esa. Napa tesih kiat kabeh, Pak? Mboten. Wong milih kirungokke swantene niku. Oh, alah nggih. Niki saestu mboten nyuwun tetembangan. Mboten kula mboten ngertos menika tembangan. Napa cublak-cublak suweng? Laturi caping gunung, napa gubuk asmara? A. Caping gunung, B. Gubuk asmara, C. Podang kuning, D. Manut. Sedayanipun maupun kula nggih seneng. Oh, nggih. Nek lek kepenak Mbah. Sedaya iki mau pira to? 3 to saji, lho berarti sekitar anu Pak. Pira? 600, Pak. Nggih. Pun kula wakili kalih rencang-rencang panitia. Siap. Siap sendika dawuh Mbah Lurah matur nuwun nggih. Nggih. Matur sembah nuwun nggih. Sampun pitados kalian kula lan sedaya kemawon nggih, Pak. Nggih. Nggih. Sampun, Pak. Saestu, Pak. Saestu. Wis mesake biaya sepuh. Iya, si Mbah Lurah wis gini lho. Ning ya luar biasa lho. Ing atase panjenengan iki suwane semono sih dipercaya karo nggih, luar biasa. 60 pinten? 69. Hampir 70 lho Mbah Lurah. Sehat Mbah Lurah. Ditresnani karo masyarakate. Caos siapa ya? Dikasih lagu apa buat Mbah Lurah? Kabeh gelem. Apa? Podang kuning. Apa, Pak? Podang kuning. Ya, spesial buat Mbah Lurah. Ya pokoke ya mengko dipinangkani mbok siji. Dienggo buka rasa sikik no iki mumpung ana layang disertai tulisan karo nyawer iki nyuwun lagu siji pepeling loro gubuk asmara saking Pak Marwoto Juragan Kelapa. Nggih. Wah, Pak Juragan Kelapa. Nyawer 300.000. Oh, nyawer 300.000 lumayan. Marwoto napa Narwoto? Marwoto. Mugi-mugi laris manis anggenipun dodolan degan. Nggih. Wah iki apa lho Marwoto trek Sari 6 Ngestiarjo blok 5 RW 02 RT 06. Ya, monggo dilarisi ke lopone. Ya dienggo buka rasa lelagon sing umbul donga dhisik wong ya iki
ngersake pepele. Oh, nggih. Kok lagi Siap. gubuk asmara barang ya ana iki. Siap. Ya ben diselirani Mbak Tatin karo Mbak Eliza. Ya di para-para le bawa monggo. Rukun Islam. Ya alon-alon karo bibikan iki Mbak Eliza. Ha kepike do mlebu ning surjan do mlebu. Ulah nggih. Napa, Boten Pak? sangu baigon. Jenenge nek nggon aku kepik ngene iki kewan-kewan ngene iki. Kepik. Hah, kepik. Ya kepik. Kewan cilik-cilik namu apa jenenge? Sama semut terbang. Semut disemprot ki lho, Mak, ben ora mlebu ning jero. Entah iku. Ah, ya Ya. tumbas. Terserah apa-apa. Lima puniki Sadirono sang aku kena cagak mendene. Iya. Iya, panggunge Kaya jembar. Karo cagake lak ya saya gede. Jane Iya, apa karo cagake gede aku ora bakalan aku ketutupan cagak. Oh, tolong jayake cilik sama ini kan nak ya masa aku ilang separo. Nek kaya ya nek miring ngene lagi ra ketok. Katin dakno mring para sesama aja padha ditinggalke kok aku wis telu ya wis ra krasa Ora apa-apa ya. Apa ngene Elisabeth Tatun ora nembang kok ya. Ana wilayah kok ya sini ya. Iya, rada adoh ya, Pak. Monggo Pak katuran pinarak, Mas. Wonten gubuk kula. Arep tok juga apa? Nggih nek mriki ciri khasnya mriki nggih besengek kalian geblek. Jenengan tesih tedas mboten? Nak tempene aku ceh tedas. Ini nek Maksudnya tek temene tedas. Heeh. Nek gebleke gebleke wis alot malah kelat nang untu kok malah. jenengan nggih doyan to. Tadi aku lihat beseknya gitu tempenya ireng, aku arep njajal piye ngono. Ada putih-putih reng, tapi belum berani coba. Kuwi jenenge sing putih-putih kuwi jenenge kanil. kanel. Oh iya, kanel. Lah wis tempene wis dibuat dari bengok, makane Oh, ireng. bengok. Bengok. Bengok ki maksudnya apa? Piye lah arep jelaske, Mak? Uwet sejenis kayak koro. Oh ya, delenya ya, kacangnya. Hah? Kacangnya yang beda. Udah kacang. Lah apa? Itu tempe kan terbuat dari kacang kedele, apa kacang koro, apa kacang apa? Kacang bengok. Kacang bengok, bener apa, Pak? Udah toh? Hah? Anggo kacang apa? Ngerti ku bengok. Oh, dari Bengok bengok. warnane hitam. Oh gitu, makanya kok encen ireng Tapi mergo bengok. Ya. warnane ireng kok kae tetep gurih. Oh, enak. Jajal lo. Imboh. Belum doyan. Iya. Nah, Sapa dodok apa sapa? Oh, Agus sih. Rukun Islam niku sahatate kang angka siji kang angka loro salat Dene kangka telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ngibadah haji
rukun Islam sampurna. Ya dadekke lagun peling sing nembang ya Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Ya monggo kanca-kanca. Satu request sampun dipinangkani sing saka niki mau saking Pak Marwoto Juragan Kelapa isih ana gubuk asmara. Oh nggih. Ya, isih ana meneh iki request meneh, request lagu siji Pujaning Sik, terus loro Kitin Sumilir. Itir.
Kitir Sumilir. Kitir. Terus RR. kaping 3 Lestari, kaping 4 Selendang Biru dari Agus Debu Kelapa dinyanyikan oleh Mbak Tatin dan Mbak Eliza. Ponti anten ta. Oh lah niku, saya dibapang iku lah. Elok. Kabeh kok juragan kelapa sing iki. Juragan. Sing iki Agus Debu Kelapa iki ya nyawer 400.000 apa pira iki? Oh, malah 500.000 iki. 500.000. Terima kasih. Nggih. Pokoknya setunggal boko setunggal dipun pinangkani nggih. Menika menapa malih? Iki minangkani sing saka juragan kelapa meneh wong mau ya sing request gubuk asmara ya akeh. Nggih. Pokoke piyai loro meneh mengko gek genteran karo sinden-sinden. Oh nggih, siap. Ngene ya. Nggih. Ya, gubuk asmara piyai loro meneh. Nggih. Ya dibawani. Sapa kowe? Oh ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Ya gentenan gandeng pocong ki ming sithik larikane kok ya. Nggih. Lingsam yen ke mutan. Ya iki ya senajan iki ora nyawer ning request lumantar WA ning ya wajib diwacake mergo awak dhewe iki iso gedhe kaya ngene iki ya mergo saka penggemar. Ya diwacake mboko siji. Iki sing ora ana jenenge ning iki ana tekenane nek saka Madura tak wacake. Selamat malam Pak Geter, ini saya Pak Zuliono dari Madura, nyimak selalu, bisakah minta gedingnya langgam rengu mator sakalangkong. Mergo ora nganggo kuning nganggo o. Terus iki saka Pak Suryono baru klinting. Sugeng dalu Ki Geter Pramuji nderek wungon lumantar live streaming sinambi dines dalu. Nderek ndedonga mugi paringi lancar sedayanipun lan nderek mangun bagya awit hari jadi kelurahan Ngestiarjo kaping 76 tahun. Mugi tambah maju. Amin. Ya saka meneh. Wah iki saka LPW Semarang. Oh sing tanggal 2 sesuk wayangan aku iki. Ya ora ngersake lagu. Terus saka panjenengan Pak Amrih Basuki ya iki ngersake Mbak Ayu supaya eling-eling Banyumasan. Yo lanjut. Yuk. Lelampahan kang kaburi. Coba karo dhewe bareng piye? Nek Elisa karo Tatin ki bareng penak ora coba? Sik wis digongi. Urung gong, Mas. Siapa toh? Awang yo didengi kaya wangune nek kendange deng iki terus gong biasane. Siapa? Sing ngedengi yo lancang kok ya. Wis ngono udah gelut dhewe-dhewe. Iki tresno sapa arepan? Terus sapa? Bareng ulat-ulatan. Ya. Ya tulus to ya. Yo kah aku nek tulus. Lah sapa? Ya ya. Mamat. Ya. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Yo lagune saka Mbak Tati dhisik. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning kagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang
biasa. Sampun menika Pak Geter. Gubuk asmara. Peling gubuk asmara sampun katuraken. Wis loro iki saka juragane kelapa wis sah. Wis sah. Maroto. Wis sah. Terus ya minangkane saiki sing rada halus sik. Napa? Saka Pak Amri Basuki mau ngersake eling-eling Banyumasan. Eling-eling Banyumasan. Panjenengan ngancani Mbak Elisa karo Mbak Tatin ngancani Mbak Azu. Terus sing dikersake Mbak Ayu. Heeh, sih dikancani kok bar adoh-adoh saka Belitang aku timur. Sumatera. Iya. Badhe numpak kapal ya. Badhe numpak kapal. Ngancani Mas Kiswan mendalang. Ning kena anu to. Jare kena apa jenenge? Apa? Ki lho kulite aku pas dalang di sana juga herpes ning kon sengel kene. Lah Mas Kiswan juga nggon dodo. Kok iso? Ya. Ya iso ngono ya. Ayo Mbak Ayu. Ya iki gendere wis ning menyura nek gendere menyura ya sepote nganggo nang ning nang ning nang ning nang yuk nang ning nang. La enggal papat. Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Wah, iki Mbak Ayu oleh ketemu karo incone sapa Mbak Tatin. Ya. Lah kok iso? Ayo padha-padha melu brahala kiwa karo brahala tengen. Trimo ora Mbak padake brahala. Ayo dicokot wae dalange. Cokoto ya mental. Kok mental? Lho nek iwak wedhus kae. Heeh. Nek tuwa ora ala to. Oh, dalange berarti Tuwa. Tuwa iki santene mah akeh kok. ra apa-apa nek tuwa iki kentrose gede ya, Mas. Iki cara apa? Cara kambil. Kok tau niliki apa piye? Ya ibarate. Oh, tak ngono kira lho. tau niliki. Kentose lagi dicokot kepek sik badengan jan. Anu perih banget nek dicokot nang gremak celuk-celuk. Yo nang kelek yo nang dodo yo. Mremen-mremen tekan kendi tobat ya. Ra apa-apa resikone ngono kuwi. Ya sing jenenge nyambut gawe iki. Cokotmu ndak gede. Apane? Kentose. Ya aneh-aneh. Ya sing jenenge nyambut gawe iki pengalamane pancen yo kudu werna-werna. Kelingan to jaman nang Jalan Bantul yen almarhum Pak Seno kae. Nang ganjuran kae yo ngene iki dicokot nggon mripat kae. Langsung medhun. Terus aku kon ganti sedilit kae to munggah sampai meneh. disuntik air. Sampai disuntik kae. Jenengan mboten nggih? Ora. Jenengan bar dicokot ajeng medhun mboten? Ah terus aku kon genti bojomu ngono apa? Senyum-senyum kok. Ah iya. Ya bar ndayang Bar metu-metu kok. Ya alhamdulillah rezeki. Rezekine dhewe-dhewe. Lah iya, ra mari. Ya, sesuk meneh kon numpak pesawat ya. Nek numpak pesawat ra sida mayang. Lah ngapa? Lah yo entek. Ya mangkat wong loro ngono lho. Sing penting selamat kabeh, lancar, penontonnya oke seneng. Seko sithik-sithik sesuai ra akeh. Iya, sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Lah ya selangganan to ning kono wis kaya omahe dhewe. Heeh, wis ping 3. Sesuk iki yo bakale diundang rono meneh. Ngopo sing lanang kon ngendang, sing wedok kon nyinden ora ampuh. Pokoke mayang yo dilakoni, nabuh yo dilakoni. Sing mayang sinten? Sing mayang jarene dalang kono. Dalang mriko. Oh, Ning pesawat. pengendange request Keswan sing wedok nyinden. Aduh. Elok. Ya rezekine lagi ning Sumatera ya. Lumayan le anu. Mbok pindah kono wae sesuk. Lah Pindah kok kono wae. jenengan ra ngejak kula meneh. Wah iya ya. Tambah biaya engko moh. Wah wis. Anu minangkani pamundutan saka Pak Amri Basuki. Nggih. Wong awak dhewe bali timbali rono ning Purworejo ning panjenengan saiki lenggah ning bau-bau Sulawesi Tenggara.
Yo dibawani ya Mbak Ayu ya. Niki Mbak Ayu ya asli. Anu bojo kula nagih wau jare nyawer. Ayo sawerane iki sing penting ki nyambut gawe dhisik. Kowe lek nyambut gawe sikik lek. Lho mau mripate parak-parak. Ngono kuwi mau. Ngono kuwi to mau. Heeh. Lho semelang banget tuh nek karo duit ki. Kok gagek ki ning trekmu kan? Hah? Gagek ning trekmu. Boten niki lho, delok mripate rak kaya menjoto-menjoto. Oke bojone dionekke menjoto. Menjoto iki bathuk. Nek mripat ki mendelik. Oh mendelik. Oh iya. Nek Ayo nyambut gawe dhisik mengko sawerane kari. niki Mbak Ayu nggih asli Kulon Progo. Oh iya, Nggih, asline si Mbak pengasih. Ayu, mriki pengasih nggih Mbak Ayu. Nggih, yo tak kira yo kiai kene wis do apa karo Mbak Ayu biyen ndereke almarhum Pak Gito Pak Kikit. Adi Sugito. Saka kelas pira nek biyen? Kula kelas sekawan. Oh iya. Saiki kelas piro? Saiki Kelas berat. kelas VIP. Kelas berat ada Kelas kan berat. soalnya gede-gede to dadi ya. Kayak tetep gede aku to, Mbak. Ya wis PN ra apa-apa kok aku ikhlas. Iyalah. Tak peke kabeh. Ya, sida nembang ora? El sida kok ya kaya mer jagongan wae. Jagongan sik agi mangkat. Oh, aja kalah seru ya. Yen ngandika gereng pindah guntur Yo kancane Mbak Tatin karo Mbak Lisa ngancani joget. dasar satria prawira rama Eling eling kula eling tunungane satu seket. Itu lima. Selawe.
sing 300 didhungke kanca-kanca. Oh nggih. Nyeket-nyeket. Kok saking sinten? Saking Pak Amrih iki Oh, mau. Pak Amrih, nggih matur nuwun Pak Amrih, berkah barokah. Nggih, amin amin. Nek keplok-keplok. Keplok. Nek wis dine iki Satu demi satu dipinangkani. Nggih, setunggal bakal setunggal dipun pinangkani menapa malih menika? Saiki sing saka Pak Agus Debu Kelapa. Iya. Iki ana Lestari, ana Pujaningsih, ana Kitir apa? Sumilir. Sumilir, ana Slendang Biru. Apa ya do digarap kanca-kanca wis do tanggap. Begitu ana tulisan sing kira-kira notasine ora ana, langsung ana sing nulis kirimke nang grup. Iya. Apa Lestari dhisik? Sapa? Ya ben klotok, sinden-sinden ya ben nyambut gawe. Sapa? Mbak Oriza karo Mbak Endah. Sing do kulino pinggih campur sari. Ayo. Mangga Mbak Risa. Ya dipeloke Dik. Dadi kancane Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Sepote apa sepote sing buka saka Mbah Wanda. Ayo Mbah Wanda. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah. Dalu Mbak Sange, Mbak Lipo. Nggih, sugeng dalu Mbak Oriza. Wah wingi yo bar melu naik kapal iki Mbak Oriza. Kula wedi mabuk aku. Kayane arep ketinggalan barang, kayane ditinggal bis, liyane do mangkat Oriza ilang dhewe. Panggil Mbak ping 3. Waduh, ha iki gak dipanggil. Ya piye? Lah kowe iki blonjo apa ngopo? Lah kayane iki lagi wae kok ndang dipanggil wae. Ning kamar mandi apa ngopo? Kok ya dangu. Rat muncul-muncul nggih. Mbak Indah sehat, Mbak. Alhamdulillah Kak. Ya ampun iki mau ya saka ngendi nyanyi kayak iki sih wayangan paringi sehat Mbak Indah. Panjenengan juga. Iya. Juga sehat selalu. Ya, amin alhamdulillah. Manggung jauh-jauh Kulon Progo. Mas iki mike Mbak Indah tolong diunggahke sithik Mas ben ketara li omongan ya. Kabeh Mas. Kabeh. Ya ini agak berat Ya. Mas. Menika Lestari Pak Dalang. Lestari. Lestari dikasih. Aduh. Penyanyinya siapa Mbak Elisa? Ada Indah Suaraswati, ada Oriza Widyasari. Ha iki gandeng nang Kulon Progo iki sesuk sinden-sinden yo diampirke Mbak Tatin. Nggih monggo katuran pinarak wonten gubuk kula Mbak-mbak sinden sedaya kemawon kalian ndoro-ndoro wiyaga menika. Nanggon aku tak kon nggodhog wedang dhewe nek ya. Nek nawar iki ya mau ora saiki ya Pak Geter. Aku tak Sadurunge teko iki ya kon Aku tak mampir. kerangi umbah-umbah kayak memeni anu kuwi mau. Kowe ya pengen to? Pengen ero. Memeni tendo. Piro to? Menghibur Pak Sutar. Iya. Oke. Ayo Lestari, monggo Mas.